Pang dadaran. Diwanake wae aku Respati. Respati Saudi. Senopati saka Madiun. Senopati saka Madiun. Banjur kowe sapa sakarone? Indra Yudha. Indra Yudha. Indropati. Indropati. Nah, Wong saka Senopati Barat. Oh, Senopati saka Barat Madya. Yen to ngono rasan dadak kangelan nggonku goleki kowe sakarone teko ning pengarepanku, manungsa tak rangket gedene tak pateni. nggih. Kowe goleki aku. Mung wae kepen rangket. Golek sapa? Goleki Senopati saka Barat Madya. Ngapa goleki kowe? Ora golek aku. Ora. Sing mbukele Senopati. Iya. Wis. Senopati no wong Madiun. Ora kuwo ngadep Indra juga. Apa meneh ki Senopati wadon? Indra Yudha lan Indra sapa? Pati. Indropati. Ora sen dadak ngecenge senajan aku pawakan wadon. Yen to ngadepi kowe sakarone aku ora bakal mundur sak jangkah tak kandhani. Nanging aku eman kelawan kowe. Kok eman sih mbok eman iki apa? Eman yen to nganti ana apa-apane kowe, cilike didel kulitmu. Mergo aku eman marang ayumu, Respati. Piye? Ing kene iki sine musuh lan musuh. Senajan musuhmu pawakane ayu, apa dadak kok eman itu ngono ki Senopati sing tomes ya? Nanging kawujudanmu kuwi wanita. Kawujudanmu kuwi bocah wadon. Sing kudune bocah wadon kuwi ra macak masalan mana. Nanging dinopo? Kowe maju ning satengahing palagan peperangan. Banjur kowe pengen merangi wong-wong saka Barat Madya. Pancen sedaku saka Madiun arep ngadepi wong saka Barat Madya. Nggih, Respati. Apa? Yen aku peperang kelawan kowe, Ya. aku menang ora bakal kondang. Nanging yen aku kalah, mestine wae bakal wirang. Lho kok wirang? Menang kalah nek jenenge peperangan yes anggone nek ra dipateni ya mati. Nanging eman, Lho kok eman? yen kowe bakal temekaning pati. Lho. Dudu sanak dudu kadang ing kene aku lan kowe isine mung musuh apa dadak kudu kok eman? Ketane kowe kepengin jajal-jajal. Ora jajal-jajal ning pancen wis tak adepi pengen ngadepi wong saka Barat Madya. Apa dadak Maju kali dijajal-jajal? hatimu. Oh, kaya ngono. Ayo maju Respati. Ayo. Walah, jebul wong kaya ngono kok Senopati saka Barat Madya. Jebul Menapa tasih bacut kepingin pinanggih lan tiang-tiang saking barat. Paman Brojonata. Gusti Ayu Respati. Semunipun penjamnika radi nyemu kaleng kula. Dumeh penjamnika ingkang paring pitulungan kaleng kula. Menawi kalampah panjenengan sampun tumekaning pati. Ingkang kecalan boten cekak Rama saha Ibu. Katuran pirsa. Wonten kakung ingkang rumas kecalan menawi ngantos panjenengan gugur wonten ing palagan. Saumpamana patiku Inggih. sing kelangan ora ibu dalah Rama. Ing ana salah swijine wong lanang sing melu kelangan. Nggih. Lajeng sinten menika paman? Ingkang garek kecalan boten sanes temenggung Brajana. Paman Brojonata. Gusti Ayu Respati. Kok saged panjenengan nderek kecalan? Awet kula tresna dhateng panjenengan piyambak. Paman Brojonata. Kula ora boten salah ing pandonga to, Paman? Boten. Kok yes, pantunipun penyamika tembung tresna kaleng kula. Kula menika sinten lho, Paman? Kula pirsa bilih panjenengan putranipun sesembahan sinten Brojonata ingkang cekat temenggung nanging tiyang belayan menika boten mawas nek dhuwure derajat pangkat lan mungkaipun boten donya nanging ati kalih nyawiji dados kula kesejoko panjenengan ugi tasih taman menapa
gagah bagus piteksa brengose. Paman Brojonata menika piyayine bagus. Gagah piteksa saya gedhe apa kok gedhe dawa iki? Gedhe tanggung jawabe dawa nalare. Oh, nggih. Brengose nggih. Durung brengose. Brengose nang Yen takon kowe tak sayang ora takon tunggale aja takon dosa. Nanging wonten kirangipun takon tunggale yen ngerti brengos ini. Dados brengos ngoten niku ketinggalan yang wadon to? Yang pas SD. Mesti takon tunggale yen wis sayang. Oh, ngaten. Nek pinjam niku tasih wonten kirangipun, Paman. Apa kurange? Kurang ajar. Wis. Lho kok wis lho. Nyata menika, Paman. Kula niku nganti diarani Joko Tuwa. Nggih. Kula diunggah-unggahi prawan. Kula dilamar niku mawon tak tampe. Pung kula kepengin bebrayan lan panjenengan. Kenging menapa panjenengan tasih wangko? Paman. Gusti Ayu Respati. Mbok India to pinjam menika welas kalian kula. Saupami kula menika nampi katresnan panjenengan ning kanthi kapeksa batos kula. Napa nggih mangkenipun pinjam ke bagian kraosaken Bagya Mulya. Lan jiwos bento Paman. Kula pitados menawi dereng kapara nyata yang tresno menika jalaran saking kulino. Menawi panjenengan kulino cedhak lan kula. Tamtu badhe nuwuhake raos tresno.
imbang ngono tresna kula. Paman, napa kirang yen kula kulinake kelawan panjenengan? Boten tuwa rasa tresna ning niku malah rasa nek nyawang jenengan. Kok saged enek Nek katuran Pris. napa? Menawi panjenengan nyawang kula saking tebian niku katon bagus gagah piteksa. Menawi panjenengan taketi topi napa wonten ingkang kira? Paman. Paman Brojonata. Gusti Respati. Sangaten adreng kekarepaning panjenengan badhe mundhut garwa kalian kula. Leres. Tulus lair batos panjenengan Wah, tresnani hertanisipun kalian kula. batos kula tresna dhateng panjenengan. Saupama kula mboten purun, Keduwung kula mboten saged nyawang gebjaring jagat, keduwung kula mboten omah-omah selawase. ngantos semanten. Nggih. Sumpah prasetya Sumpah panjenengan. prasetyaning kula. Banget tresnane kalih kula. Ageng tresna dhateng panjenengan. Ngapusi. Keduwung kula mboten omah-omah selawase. Saestu. Saestu. Anji ngaten kula tampi paman. Sabar paman. Paman, iki ampun kesesat to. Jare dipuntam. Dipun tampi ning desa sancung grabyak ngoten to nggih. Menapa lepat kadaya-daya niku kula kepengin cedhakan panjenengan. Yen mboten lepat niki ampun kados ngaten langsung grabyak kudu ngambung lho panjenengan. Sinten pawonganipun? Kakung pundi ingkang nyawang panjenengan kok mboten kedanan? Ngertos pakulitanipun pindhanipun emas sinangking. Esemipun saya-saya anggenipun netranipun blalak-blalak wah kula klepek-klepek sareng kula mirsani panjenengan. Paman Brojonata niki ate pinter tekan ngeronce tetembungan Kang Manis Manuwara. Kula niku mboten nate ngronce. Niki ngepasi. Kula niku prasaja mboten nate ngalembono dhateng wanita. Kula niku mboten kulino. Modus. Paman. Kula purun dados garwa panjenengan, kula purun nampi katresnan panjenengane kula bunggadahi pitukon. Gadah pitukon. Nggih. Lajeng pitumbasipun menapa Gusti Ayu? Boten bondo donya, pangkat derajat ning sinten ingkang gumlethak ing mriku kula saged dados garwa panjenengan. Dados panyuwunipun Gusti Ayu Respati. Brojonata kedah tanding lan Gusti Ayu Respati. Tanding katon kula kalah, kula pasrahke jiwa raga panjenengan. Nek kula kalah jenengan kapak-kapake kula manut. Saestu Saestu. saged kula percaya Saged. mang dipun wiwiti sinten ingkang mimpang saking tandingan punika. Nanging paman, boten wonten ginanipun tiyang mati saka kepelaning tangan. Lajeng kersanipun Padha-padha gadhahi jaya kawijayan ing kene tindake kula napa panjenengan Kanjeng Papa dipani lemah. ampun ngepataken Temenggung Brojonata menawi panjenengan ngantos kalah lan Temenggung Brojonata. Ampun ketumbar paman. Aji Brojonata. Siji, loro, telu, papat, Ora apa-apa. lima. Cobi jumeneng malih. Nek panjenengan hias kalih kula lho paman. Cobi malih. Ing menapa niki? Anggi monggo. Kula tesih matur kalih panjenengan Monggo Paman. jumeneng. Pindah niki. Lho kenging napa? Paman. Nggih, Sukune kula lemes. yang men kok wis lemes. Dadi kok jam pinten kok pun lemes niki. Lagi jam 11:30. Paman. Iya. Niki sukune kula lemes, Paman. Dados sampai ngakoni tanding lan Brojonata kalah. Nggih kula ngakoni kalah. Menawi panjenengan aku kalah kedah purun dados garwanipun Temenggung Brojonata. Dados karo panjenengan. Nggih. Lah nek tiyang menika gadhahi garwa lumpuh, napa panjenengan nggih seneng adus redusi? Ngaten. Nggih. Arep papan turu sing gendha. Mongko kala wau niku
namung separo Aji Brojo Musti. Hah? Separo. Separo. Waduh, ndek apa mau sedaya kula lak. Yen kabeh Brojo Musti wah kaya Kula apa? klenger paman. Lagi separo nggih. Aduh separo rasane ngaten lho paman. Munggah yen kabeh enake. Kabeh ndek apa? Kulo dados garwa kula. Mboten. Tak tinggal. Kulo napa mboten? Mboten. Kulo tinggal. Kulo tinggal. Kulo Paman. ingin menunggu panjenengan tasih wakil. Panjenengan kedah nganggono pilih kalah lan Brojonata. Kedahipun panjenengan purun dados garwa kula. Kedahipun purun. Kedahipun purun. Nek kula mboten purun. Kula tinggal. Paman, apa mboten mesake nek panjenengan iki tinggal lunga. Kula mlumpuh lho paman, kene kula dikroyok tiyang ulaan. Dados nyuwun kula sadani. Jadi tambani niki paman. Nggih. Nandel sawetawis. Aduh! Dereng kok muni udah aduh Rita, pun. pampun krasa. Rasa napane. Niki lho sakit. Kula sadani. Nggih. Tak jaluk guna kuasamu kaki danyang nini danyang desa ngulaan Sumerjo muga-muga mari anggone nandang leloro terus padu. Pon. Jumeneng monggo. Pun mari napa dereng? Pun mari kula dumuk tak jaluk nombah danyang kene. Aku nek mau suwun jalan kene. Ayo, monggo. Aku nek bojone datang kene mo. Aku mau nang ngadeg aku. Monggo Mondong, Pak. Kon mondong pae. jumeneng monggo. Mari napa mboten? Waliya teman jati. Saestu ampun ngapusi lho. Kula niku mboten nate ngapusi. Kecuali niku pepet. Mboten nate kepepet kula. Biasane nggih mepet. Saestu niki lho nggih. Tapi jumeneng monggo. Lah. Monggo. Tapi ipun jangan ngaku mriku. Ngaku mriki. Sak menika sampun waliya teman jati, kedahipun panjenengan ngugemi kedah kurun dados garwanipun Brojonata. Oh, nagih janji. Nggih, Kula nek eling mawon pripun paman? kamangka disekseni danyang mriki. Ampun niki tundang. Ampun paman. Kedahipun pun Kula nggih dados garwa panjenengan. dados garwa kula. Tinimbang kula dados garwa panjenengan alung katiban pangingkang ageng paman. Kala mangsane ucapan mandi. Aku ora ngerti yen kabeh iki mau kang dumati. Wit kang semono gedene ketaman